Java campur sari nekoplo sa Indonesia. Yuk. Bergoyang bersama The Java DJ koplonya Jakarta. Jos. Masuk. Lagu
diremuk karo DJ di jaman tek pokoknya. Nah iya wes, angger tekan sor ngono Bu Enggu. Bu Enggu yang angger tekan sor. Ibu ge ora guyu nangis. Apaan sor? Sor sorong meja apa sor? Sor kursi. Sak pintu-pintune dipangan. Yo kala daun pintu, ono daun meja. Ayo sih. Yo. Sabda Bapa. Sampun dipun pinangkani. Oke, sapa kali. Bos Adi, monggo. Spesial kagem Bos Adi ngidam sari to Indonesia. Joss. Thank you.
mudah-mudahan tambah lancar nggih, sehat selalu, rezekine tambah luas wis pokoke. Sukses lancar wis. Bos. Kabeh ape bingung aku stres aku. Bos terus aku. Aja, ora ngono, Dek. Nalikan bos-bos mana yang diusah? Java DJ koplonya Indonesia. Jelas.
Adik Tar. Alam bu, yo sabar sik to, Bos. Jonggrang. Mas. Kok awakmu dadi watu koyo ngene to, Jonggrang? Ya saiki lemu, Mas. Dadi watu ben lemu. Kanjeng. Luar biasa musik Indonesia. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan, ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dan marmoyo iya piye mas duwe aji seki Bandung Bondowoso Roro Jonggrang manungto sunapun. Jonggrang tak turut di panjalukmu dulu cik.
Monggo. Iyo. Pasukan pedagang mie dan bakso Indonesia. Iyo. Pokoknya rezekinya tanpa kendian. Saya diparingi, saya ini kewajibannya kue nyanyi. Yuk, masuk. Sampai
Gawe iya. Pak sopo nak enak lanjut Terminal Madiun.
ngono. Oh ya pas pas. Lulusan. Go by channel, by channelnya official Sa Cukwasi. Yuk!